Rasane tok iki orang benek-benek. Sopo. Levelin apa, Mas? Mboten sah pun mengke mawon iki pun PW ngeten ya, Mas. Level napane, Mas? Ora ketok anjing. Mbok kek ning jam 2 wis banter, Mas. Ku dijajal delokne HP-ne liya wis masuk urung. Sik, Mas, musiknya kari sik, Mas. Sik. Sebagai salam pembuka untuk teman-teman. Ya. Ya, wis ketoke di ruangan IG liya sik. Wis masuk urung? Nah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat menemani di Gladys FM 94,95 MHz. Radionya dari Laladani Pusaka Margomulyo Palangwesi, Kecamatan Margomulyo, Kabupaten Bojonegoro. Wis mlebu. Pas. Wong tak rungokne iki popo enak suaramu iki. Ah, wis ya. Untuk Pas wis. Untuk sore kali ini persembahan perform. Apik ket mau iki. Sik to, Mas. Pertama perkenalan dulu. Perkenalkan nama saya Cak Irol. Jangan lupa follow IG saya Arief CH08 ya. Kowe ngerti ora, Mas? Jenenge CH08. Ngerti aku. CH iki tegese cah 8. Oh, 8 ki teko tembung darbuka. Terus ya dadi ngono. Allah. Ya. Untuk persembahan iki request apa, Mas? Usik, nganggo mes iki. Aku arep nyanyi sing enek tepung-tepung iki. Ya, untuk menemani sore kali ini bersama dengan Gladys FM 94,5 MHz radionya saya Laladani Margomulyo Kabupaten Bojonegoro. Untuk menemani sore kali ini persembahan perform lagunya bersama dengan APR Audio System dan juga Pringgondani Production. Jangan lupa langsung pantangin terus IG-nya Pringgondani Lighting. Nah. Kalau ada yang mau nyewa yuk langsung silakan. Nyewa sambatan tok opai rokok, ngono, Mas. Nah, gelem petik soto. Ya, soto, ojo soto, Mas, nek mencret loro, Mas. Tenan, agak ngabusi ya. Oke, Bas. Oh, sik ngene, Mas. Cek. Nek jenengan ajeng nyanyi kula perform kene. Nggih, monggo. Jenengan ajeng nyanyi napa mboten? Buatan napa-napa. Wis perkenalan tak ta? Nah, iki sebagai juru kunci mriki Udi Berkah Maju Jaya. Aku sik. Aku sik. Dan ini dari keripik tempe balapnya Indonesia saking Laladani Sadang. Nggih, ngoten Mas. Untuk perform lagune napa Mas jenengan? Tepung terigu meneh. Ya, untuk menemani sore kali ini tepung terigu menemani sore Anda. Jangan lupa pakai handset dan juga jangan lupa tutup kuping, Mas. Luworo suara iki. Budak. Oke. Tepung kanji, yo, operator sound wis siap urung ya? Nah, monggo. Monggo, Dik, ya Allah. Wah. Monggo, Dik. Masuk cocok ya. Wayu terus. Wah, bot itu ki. Halo. Terus. Yo, bahasa ramukan iki piye iki? Yo. Nah, wis pekan, Guys. Tapi genku kok ora pekan iki piye? Aku wabot iki. Halo. Cek tes. Mas, Nah, wes. Ping nomor 3, Mas. Nomor 3, Mas. Tambahi, Mas. Iya, Dik. Piye? Karepmu, Dik, ya Allah. Kita berdua. Iya, Wes pas, Mas. Ki penyanyi wedok jan. Jos. Iya. Aku asine rai-raimu ki ra ketok kabeh, Mas. Das. Ayo le, tajak no. Ijik sing wedok to? Cek. Iki aku langsung aku. Ta. Se. Yen kowe dan yo wayah mulai tajak dong. Aku ra mundur dek sangka atimu masih sandaya ra ngerestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa
oh, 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 toh, toh. Cak Irol monggo semanggaken langsung minggu mawon ning panggung. Panggilan kali Cak Irol monggo semanggaken hingga. Ayo le, jatahmu ki. Aku ra mundur ke sangka hatimu masih sandaya ra restui Tak, kaya hukum kanji tak, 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 tak tenan. wong tua bisa Genggaman tanganku mau kurung meru mbak nih tak tak tuh tak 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 kalau kamu ragu asik yo Gusti Mokersari genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti Mokersari terima kasih terima kasih. 1, 2 tebak lagu telah disampaikan untuk mengiringi penghiburan Anda semuanya. Ya, satu persembahan lagu dari Mas Ibul dan juga dari Mas Dek Barul Udi Maju Jaya Mundur dan juga dari Keripik Tempe Balap Indonesia dari Sadang Ngawi. Ya, jenengan mengkorien Mas. Oke, Kalau matur mau suwun. perform Oke, matur suwun nggih. duet. Matur suwun, Cak, matur suwun. Ya, oh matur ya. suwun. Siap. Lebih diceplok Mas Samar loh. Nah. Ya. Tawuran Mas Ali. Alah, aja to Mas, kok siaran apik-apik iki. Yo lho, mati neh iki. Lho, mati neh iki. Lho, mati neh iki. Yo, untuk selanjutnya ini Mas Jembas mau tanduk napa Mas Farur mau tanduk melih? Monggo. Oke, untuk kedua kalinya saya akan mempersembahkan satu lagunya untuk dari Margono yang ada di Palu, Sulawesi. Mas, aku merindu, ku yakin kau tahu. Oh iya. Iki lagune sing genene RCTI kae Mas ya. Aku merindu, rindu sapa? Aku cinta kamu, kowe ngeliya walah remuk wis. Pol sak remuk-remuke muk. Jur. Ya. Ini tadi juga ada yang pesen Pak Bambang dari Sukarelo. Mas boyo lagune langgam-langgam Jawa. Caping gunung apa nyidam sari apa ing anune resepsi kae ya apik. Apa podang kuning apa piye ngono jare ra apa-apa. Yes, anu Mas tolong operator sone dikekno lagu langgam karaoke nyidam sari. Aduh gak apal aku. Caping gunung ya ora apa-apa. Apa anu Tresno Waranggono sing lagune awak-awak ngene sing enak. Apa sing lagune oh Salam Tresno Mas. Lagu wis dhewe. Salam Tresno karaoke nggih. Salam Tresno. Ya untuk teman-teman lunga nggih panjenengan nggih. Siap nggih? Nggih. Ya, persembahan lagu Salam Tresno dari Cak Irul untuk pemirsa semuanya yang ada dimanapun berada. Satu duet satu tembang solo dari Matur Thank You untuk APR Audio Sound System dan juga dari Pringgon Dani
Pringgodani Production. Ya. Pringgodani Production itu dari Laladan saking Ngawi Ketanggi. Wi Anha, wi JK Mas wi. Nah, wis. Angger aja di suduki ora apa-apa Mas. Yo, salam tresno Cak Irul. Karaoke lo. Tulisan karaoke. Lo, enak saya nyanyi moh ngono iki. Ya baleni neh. Kok bar iki performa jare lunga neng ndi Mas? Mas Ipul jare. Ya, kok bar iki Mas Ipul lunga. Ya. Ya kok bar aku Zaki sik apa Jembaske apa Farus sik. Ya. Dadi saya Mas. Awal-awal piye kan? Awal-awal sumilir angin wengi kang tumetes anam dari kangenku sansaya gede titipan rindu iki sansaya adoh sayang tunggu anganku iki ana sing nyanyi neh iki sliramu siji tresnamu ya mung siji oke piye kapal intro ki nembes intro aku tulus tresno sliramu ra bakal ilang kangesan saya bekas kembang rindu kanggo riko jadi suci tekaning pati tresno wis dijaga kangen kan saya salam tresno lho sliramu yang ada di studio boleh joget. Sansaya gede kan mambai kangenku sansaya gede panyuwunku kanggo riko trendo tresno nisun sayang aku tulus tresno sliramu siji simpen lantak cukup tekaning mati panyuwunku kanggo riko joko tresno nisun sayang aku tulus
jaga sayang kok lagune angel menawa aku riko sayang rindu ya wis lampu tinggi jos ngantek mripatku ngantek rodok P nggih rodok P aduh wis banter karek nempel no mic ngene banter ya nah ya satu perform lagu sampun kula aturaken salam tresno saking pun Cak Irul perform dari Cak Irul ya apa lagu nostalgia kaya misalnya Ebit GAD apa Iwan Fals. Nah, untuk teman-teman yang ada di studio untuk persembahan lagunya monggo. Untuk dari teman-teman yang ada di UIG Israfi Mufsid bisa langsung saja requestnya di kolom komentar yang ada di bawah ini ya. Jangan lupa like, share, subscribe. Gak subscribe ya Mas. Like mawon, ya. Perform lagunya dari Salam Tresno sampun diucapne nggih saking laladanipun Margo Mulya kadang-kadangipun hati. Nah niki satu perform lagunya dari UD Maju Jaya Mundur dari pun Mas Fahrur Ardiansah sakingipun kadang nggih menika saking Selopuro nggih Mas. Ngancar napa Selopuro? Oh sampun Ngancar. Untuk warga-warga Ngancar sekitarnya jangan lupa mendidik anak ini lebih baik. Nah, lungo spesial perform Fahrur Ardiansah saking kadangipun Ngancar. Nggih. Langsung saja. Ini dia, disupport isik Mas, disupport isik. Disupport iki di setel musik sak lagu ngujeling DM mlebu. Nah, yuk disupport isik yuk. Gugling DM mlebu. Guling. Nah, dikai. Nah. Ayo, Mas Fahrur ndang rene, ndang nyanyi. Udah ngono, Mas. Wes. Ah, masa ora? Wes, versi niki apa versi liya? Mripatku lho, Mas. Lampune kaya ngene iki. Alah. Anggo miki kae lho Mas enak, Mas. Nah, iki Mas Gaki langsung nyanyi apa mengke mawon bakdo niki? Lho, wong loro duet. Oh ya wis. Ya, spesial perform dari Panther Jaya, Panther Balap Indonesia. Perwira artinya Mas. Walah, tak kira perwira iki Persatuan Woro Widowati. Ya wis ya. Oke. Ya, dari perwira dan juga UD Maju Jaya Mundur sumangga. Prawira apa perwira mbah ramudeng monggo. Selamat menyaksikan. Oke. Gak apal juga aku. Lungo. Woe lungo. Yuk. Sehuk. Kort. Yuk, Kangson. Lagune piye? Lunga. Ora kena iki. Aku ora apal iki. Aku ikhlas. Ora kuwi lho lagune aku ikhlas kuwi. Apa ini? Apa? Yuk, ngarep. Monggo. Pak masuk ya.
Yuk, sauker semokone. Satu, dua, tepat lagu untuk mengiringi ada persemuanya. Yeah. Soko atimu pancen sliram kapal aku Tulus tresno kanggo wedo lagune yo baru sing ngaungan sukasku nanging apa kenyataan kowe nglarani ati iki kabeh janji manismu ora ana bukti aku rapat nopo yen lungamu mergo wong liya dadi jodohku sing tak jaluk tulus saka atimu yen pancen sliramu kuwi tulus tresno kanggo aku ora bakal lungani aku mergo kurangku yo tinggo apa aku ngetuni jodoh lan rezeki nang tangane Gusti lunga yen pancen kowe ora timbang ning kene jebule mung kepaksa aku wis lilo wis iso nampa yen lungamu mergo wong liya kowe dadi jodohku sing tak jaluk tulus saka atimu yen pancen sliramu kuwi tulus tresno kanggo aku ora bakal lungani aku mergo kurangku tinggo ngopo aku ngetuni jodoh lan rezeki nang tangane Gusti
Sahabat Swaken. Sama iki Swaken. Iya, Swaken. Masih bersama monggo Bapak Sukoco. Matur sembah nuwun. Puntene. Tuh. Uro Mas. Kowe ra tresno. Ah, penyanyi ini rapal nih. Ora iso. Swaken. Ya. Mas, layang dingores tuh Mas. Neh Mas, aku neh jaluk neh. Layang dingores tuh Mas. Ya, cek. Ya, satu persembahan lagu. Apa mau judulnya sing lagi mau Mas? Layang dingores tuh. Ora. Oh, lunga kok sapa Mas? Kok lunga kok dheke apa lunga kok omah apa lunga ning Minggat aku Mas. Minggat aku. Ojo to. Ki tanduk apa ora? Neh Mas. Tanduk. Iya. Nggih, Apa? singa. Mbak Singo request napa? Nggih, ditenggon iki monggo. Ditunggu. Apa enak Mas lagu Yo ditunggu? ditenteni sik. Oh, konone. Cak, Oh, iya. aku harus curhat, Cak. Piye? Kalah aku. Kalah sapa? Kalah saing. Aduh, kalah saing sing apa? 70.000 ku ngalahi bulananmu. Ya ora ngono konsepe to. Oh iya. Saiki ngene Mas, ade tau kalah, sok bakal ade tau menang. Heeh. Wong kalah ora mesti kalah terus. Ya ono menange. Wong sing ora tau bahagia saiki sok bakal nemone bahagia. Ngono lho. Bulananmu 1.200.000. Nah. 70.000 ku ping 0. 70.000. 70.000 ping 1 ya 70. Sedina kuwi 70 ping 30 jale piro? 70 ping 3 2.100.000 Mas sesasi. Entek ngamek kowe. 2.100.000 misih pangkat Mas. Apa kuwi? Pangkat ora kono. Lah kono nggo seragam. Satru. Oh iya. Satru. Nek ning salon kudu sing Sing antru ngono lho Mas maksudnya iki. Ya santru. Monggo siap. Request dari Mbak Singo, Mbak Singo. Ya dari Mbak Singo entah itu singo tenanan, mbah entah isu singo dolanan ya ora mudah. Iya. Singo dadet-dadet. Ayo jenakno singo. Lah iya. Singo lo. Lah aku sing giat bagusnya celuk. Apa? Celuk apa Mas aku Mas? Piro Mas ya? Tot. Alah aja tot to. Nek tot iki asline ala ramu 12. Biji unta. Nek biji unta iki aja menyepelekan biji unta Mas. Unta iki larang regane. Nek kowe iki patut tadi iso ngadeg ning kene iki untuk menyapa teman-teman yang ada di rumah. Mati. Hotspot mati. Mati hotspot. Ya, ini sambil menunggu. Mas, kowe iki penyanyi apa ora sih? Ora. Oh, nek ra penyanyi kok sok Kena to lampu. ora kowe iso nyanyi satru kok ora? Apa satru niki mbek aku apa piye? Cycle tek-tekan. Aja ngono to. Padha dulure, ayo padha saling nyekuyung. Teman adik Farur dari UD Maju Jaya mundur. Ya, sebelumnya saya bacakan ada request dari dari tadi itu loh. Ada yang mau request aku merindu. Kuwi lho Mas, aku gak iso nyanyi tapi kudune jembas iki. Ya ta Mas? Ya. Sebentar lagi Mas Margono yang ada di Palu Sulawesi ya. Ya kami tidak mengecewakan dari teman-teman viewers yang telah menonton. Selamat datang di channelnya Isrofik Musik di IG. Ditunggu Dek Singo Lho nek ra ngono tak satru lho kok. Tak satru dhewe lagi kok. Wis sing satru iki sing piye kae? Sing Mas aku percaya kowe tak apa piye kae dadi? Tulung yang kuwi ta? Tulung sayangan piye kae aku lali lho Mas. Oh iya, tulung aja nget iki rohku ya selama iki babar pisan ya piye iki satrune sido Mas Parul ora ya untuk membacakan ini saya bacakan lagi dari teman-teman yang sudah menyupport yang telah menyupport di acara sore hari ini dari Tempe Balap Indonesia, Sadang Indonesia, Kripik Timeibul, juga Dekor Rias, Sekar Elok, dan juga ini apa tuh namanya
didukung langsung UD Maju Jaya mundur dari Ngancar dan ada juga dari Panther balapnya Indonesia. Wis Mas, wis siap. Lah tadi siap Mas. Dan untuk menyambut teman-teman yang mau request langsung komen di kolom komentar yang telah tersedia. Sajane lagu Satru iki ngelingke aku karo dekne Mas. Aku karo dekne iki Satru yang betino. Padahal ya ora ada hubungan apa-apa. Ya remuk. Ya, spesial buat Dek Singo yang ada di rumah. Urung yang lah iki HP-mu sinyalnya apa to Mas? Singo. Bandem kire apa piye? Kirimi pulsa. Entek paketanku. Ya, spesial perform Hai Satru. semuanya. Yuk nyanyi bareng aku. Yo. Kamu lengkapin bagian yang aku kosongin ya. Lip sync ya? Wis gampang. Kita ngetutno sing nyanyi ning kono ya Mas ya. Iya, rapal. Buat Dek Singo yang ada spesial yo. Yo, ora aja nih. Ude Maju Jaya Ngancar. Sumangga. Angel iki. Angel iki. Ora apal belas. Piye iki, Cek? Jale iki. Ora apal belas. Ora tahu tumon aku lagu apa iki. Langsung ora iso belas kosong rapal iki aku ngene terus teko kenek subuh aku lemes aku Ya kowe iki ngisik-ngisikno Ude Maju Jaya mundur ora apa-apa nggone dhewe Ya mohon maaf ini karena teman saya melalui mulut paling lambene lagi sariawan yo jadi yo dimaklumi ae yo. Satu, di ro lu. Get. Nyanyi ae. Malu aku malu. Buat Dek Singo, jaga hati, jaga perasaan, buat satu tujuan. Joget tak Mas di Bang Rapal. Aku ngedem hatimu, bako mempertahankan. Selamat sore. Selamat sore. Terima kasih kepada Ampere Audio Sound System dan Pringgon Dani.
masuk blas lagune kon nyanyi rene sing iso apik jane lagune tapi rene sing iso nyanyi. Ya ini karena waktunya jam berapa masih mas? 4:30 cek kuat. Ojo sik Kak Dewi urung ngewahi istimewa ke Pak Bambang sebagai sponsorship kene Pringgon Dani Audio Production mas. Pringgon apa Primbon? Pringgo Dani artinya apa? Cekatan pinter kadot kan delogoke enek ora aduh yes nah ini lho sore-sore spesial Pak Bambang dekorasi. Sing digagas wine ora resno yen dinampa anolane ning gunung danenan aku lali tera jemu ning gunung tak sagoi sego jagung ringan sur sepisan sing digagas biyen tak olehi ning saiki ana lali asik mas. Hari-hari oto jarene semenang jurang pepisan sing diganyang biyen tak lalekno ning semono ana lara jarene wis menang cara sepisan sing digagas biyen tak openi ning saiki ana lali ning gunung tak sagoi sego jagung ning gunung
sepisan sing diganyang jarene wis menang ning saiki ana ngendi siapa nyanyi? Allah Allah. Sepenang sing diganyang tok hari-hari tok wis menang jana ati ana lali jarene wis menang sing diganyang ora lenan ene wis gane jarene ane ana gunung tak sagoi sego jagung ning gunung tak larati tak loroti boyo sing semangat lo bas semangat lo coba orang play coba neng saiki suwi menoi ali aneh-aneh airul pamit cairul pamit irul pamit sore iki aku pamit. Wah spesial ki apa mau judulnya capek gunung tak? Oh iya spesial penutupan ini satu langgam lagi ya mas ya. Gubuk asmoro apa nyidam sari apa anu apa wi sing ngetoke lagi viral saiki apa tapi aja sing cinta-cinta ngono mas. Nyidam sari ya nyidam sari aja nyidam sari wae anu wis ki dandut wis pop wis anu apa sing anu ke lho dudu Islami kari mas keroncong keroncong urung keroncong tapi sing lagune sing anu ke lho si budi kecil guyup menggigil kuwi apik Cidra wah Cidra versi keroncongnya ya oke spesial sore hari ini penutupan atau bahkan untuk beberapa 3 lagu lagi atau 4 lagu lagi Cidra spesial dari perform saya sendiri mulai nih mungkin dari Jembas atau dari sinten nggih Cidra loro sing panas-panas atiku iki ngono ya iya ya Cidra loro versi keroncong enak ora Mas mergo kan dangdut wis langgam wis apa neh sing pertama ati kanis ana atiku lho sing berono sing repe panas-panas srengenge kuwi ya keroncong iki sik ngarep-ngarepane piye Mas repe ati kang karep urung ati garing oh kuwi lho satu sining atiku ya ta
Terus tega-tegane sliramu andangi rasa batinku. Ya. Alah apal aku ya. Apa kowe ra percaya? Mungkin kabeh iki nyata. Nyil HP-mu Mas, kita wis buka weh. Lah dalah. Ngen kula mekan. Yuk, Cidro 2 perform Cairul dan Jembes. Versi keroncong dari request Eva Tebos. Oke. Yang Mas. Ana ati garing satu senengat. Dah kok macet to, piye to kita operator sound iki kita wis ngantuk. Ya Mas. Kita wis sing operator sound sing ngantuk ade seran diagel ini iki lho Mas. Wong lho ra Duit terakhir diagel dek kapan Mas? Wi ket mau ki ra kena. Yo berarti sinyalmu. Wi paketanmu. Oh. Kene lho Mas ben ketok. Urung nganti garing. Urung nganti garing. Aku seneng atiku. Tega-tegane sliramu andangi rasa batinku. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Kasona ngarep sinyalku elek. Nambahi. Ya. Astagfirullah. Nas panas srengenge kuwi kanggo liti awak iki. Nanging sepanas rasane ngati tawa kekatean iki. Lunga kita. Sing ganti paketan kok. Ganti paketan. Lunga awakku sing kudu lunga nang batinku keloro-loro. Rabak Aku iki malam manis liramu. Nang batinku sing kudu lunga nang batinku keloro-loro. bakal awakku iki bali Nemoni sliramu. Ano bayare satu seneng hatiku mason aku tengone sliramu batinku aku kang ngulit awak iki nangis panas rasane ati awak tetean iki Ya, terima kasih yang telah menonton. Ya, ini hanya sekedar hiburan. Loro-loro
awakmu iki. Manis iki. Cah. Ya, Cidro 2 dari requestipun Rusak rasane iki. kita wis apa neh. Rusak si tongkas ya main lagi. Keroncongan enak. Yo, Cidro sing biasa iki, Cidro sing Cidro biasa. sing biasa iki sing anu ki lho. Apa kae Didi Kempot lho Mas. Sing piye? Ya, Sing piye? sing Cidro sik Mas. Utek ku rada ngelek sithik iki. Gara-gara ya sore. Kang Soteng. Ndi lagune kok Lah yo lagu Cidro ka sing awale piye to? piye ke? Aku kuwi tak tepung terigu. Sing tercidro iki sing mae. Apa aku tatu. Ati iki nelongso. Lah ki mesti setel tukang sone lho. Ya. Iki spesial digo Mas Randy sini Jogorogo. Oh, wah balik ning Ngawi. Evan apa? Nah, double. Cintane lagi dipertemukan di atas IG, di dalam IG. Iya. Nyatane Randy karo Eva kan Bareng podo jadi ya serasi semoga ngono ya. semoga kami sebagai kakak yang baik hati, Nggih, monggo. sebagai tukang son yang Nggih. baik, sebagai apa? Nggih. Pringgon Dani Production ya Mas. Nggih. Dari piye cekatan, piye? Cekatan. Duit di duitmu piro? Wong iki ora ngasilne kok. Ngopi sampe 2000. Randy duit. Ada apa? Wis cocok untuk Randy yang lagi pulang di Jogorogo. Mas, pesenku siji Mas, nek mergawe ya butuh leren. Nen leren kudu dolan. Yen dolan butuh ngopi, preneo karo aku karo Mas Ipul Aziz. Ya ora? Nggih. Ayo Cairol. Nggih. Oke, Wis spesial. Dadi sonek ning ngono apa dionek ning. Sik Mas, satu style sik. Keroncong apa dangdut? Apa ya enake? Ya Sing panut. biasa keroncong ra apa. Keroncong kan Penutupan. Iya. malam ya. Nggih. Iki penutupan iki. Ya penutupan. Ya, wis. Wis tutup Yang ae. pokoknya ana sing request tak. Ora sida tutup. Kowe request ora sida tutup. Nah, Terus ki wis awet jam 2 Mas ya. Iya. Jam 2 ra leren babar pisan iki mau nyit. romangan. Nah, ning buri enek Mas. Kowe asline nyindir makku kowe. Pak celono rene apa piye? Wis dicepaki sego ning pawon. Sampean ki lho urung mangan gitu. Ya, Urung ngerti ya. mencintai dhek barang. Wis mencintai Mas tapi ditolak. Wis gak apa-apa Mas. Ancen menungso iku duwe pilihan, duwe perbedaan, duwe rasa sing Ya, ya. Intine wae tuku gak selera. Enggak. Ya. Yo maksudnya nolak. Iya. Ya, wis. Adik oh yo pas. Apa? Salamnya untuk Mbak Faradila yang ada di Geneng. Oh. Faradila. Nggih. Ya. Ada di Geneng cedake badak ketok sing ketok. Oh iya. Kuwi lho ceritane tau ngeteri sego kan. Iya. Ya. Tau ngeteri sego tau. Terus? Wong mbah-mbah. Terus Tak paham dhewe tenan. wis jenenge ra ngeteri Mas. Wi karo kancaku tenan. Piye? Panas-panas lho mangan sego. Gak kuat. Kuat tau gak apa-apa. Mulai tapi diteri neh sih. Nah, ngono. Ya. Heeh. Ya. Gacoanku dipangan. Wes. Ya. Monggo. Iki lagune pas sing njaluk request pas sing delok pas sing Pas. rasakno pas. Salamnya untuk Mbak Intan PKD. Pas yo. Juragan terapi padas lho. Sepuntene. Nggih. Sepuntene. Nggih. Rusak tatanan. Gak apa-apa. Nggih. Kowe gak kelingan to, Mas? Apa? Terapi iki sing ngadeg-ngadeg iki lho. Nyewa kok omahe iki. Nyewa. Coklatnya wis dipangan apa urung? Aja. Wis rusak tatanan Mas iki, Mas. Nah, Ora apa-apa wis entek Mas. Curane jamur wis. kok penasaran kok coklat iki, Mas. Coklat ki apa to? Kuwi ceritane koncoku. Ah, iya. Koncoku ki mbuh nyapo, Ah. bar metu ki yo jenenge wong Ah. anu wis lah ora wani iya, apa. wis aku pengalaman karo wong kuwi iki
dek ben ngapusi pakane malah Mas. Wah, jos ora. Lah kowe timo ngapusi dene aku ngapusi pakane sampai saiki rawani rono. Ngapusi dekne matamu. Ora Mas. Ya aja kasar ngono. Wes, iki sing delok pas kabeh. Iki ketoke Intan ya Cidra, Faradina ya Cidra, Eva ya Cidra. Kowe Cidra. Randy yo Cidra. Terus apa nah emang sing Eva. jane Kipli kon delok iki. Cidra jane. Aku metu. Wes ya diwonekne Wes. Ayo Mas, rasa sesuai untuk persembahan untuk mbak-mbaknya yang ada di meninggal. Yang lagi melihat. Sek Thomas alon-alon musiknya ya ampun. Alon-alon ganong ini loh. Nah. Wis kok wisin. Salamnya untuk Mbak Adini. Aduh. Omae ndi ya Sambiro, sapa Sambiro byong. Blok. Mbak Adini ngarep blok salame. Kok saya sore saya arep bar barang kosok. Sek. Aja dimulai sik. Aku pengen omongan. Sik, sing kemengan kae rene ngomong Pradila. Tukang salon itu kae. Iya, merene Intan. Terus rene Andini. Kok rene sapa? Hirlis Kaurung iki. Untuk Mbak Berli yang ada di Perumnas Padon. Mbak Berli di Perumnas Padon. Wes. Tambahnya Berli. Iki piye wis segenahe piye? Ora aku setelne lagu setelne. Apa neh? Ora sida dadek. Ora. Ya, wis onane. Saya story saya meruwet Mas ya to. Kaya atiku Dik. Wis ki wis cocok karo kowe karo aku wis cocok karo pemirsa semuanya. Jek ndelok kabeh. Utah men metu lho. Aja, ora ana sing metu. Lah yo ora ana sing gelem mlebu nah. Takone sing nyantol ora? Enes nyantol ora? Wis nyanyi. Ora apa-apa Mas kene Mas. Aku ki kelingan dhisik ndadakno pacul. Iya toh? Pacul ki nek diasah saya landhep toh. Iya toh? Nek dikai ganggang lagi kena tinggu. Nggih. Nah, kowe iki jane dikai ati sing akeh. Ning kowe nek arek gelem ngasah. Ki didelok wong akeh. Oh iya, ora apa-apa Mas. Jenenge apa mau lagune mau lho. Sik, ki cocok kowe. Cidra wis. Alon-alon musike kok nek banter mandek neh. Cek ndelok kabeh tenan. Yes. Spesial perform Cidra dari Mas Randy, Mbak Eva, Mbak Intan, Mbak Berli, Mbak Faradila. Ora nyanyi aku. Ya wis nyanyi perwakilan. Aku ning kene aku. Ya wis. Gak apa-apa. Kowe ngerti gak, Guys? Iki bathoe delok. Keringetan tok iki. Adem panas. Saumu aku. Wis, ayo. Mas Pratosan, sumangga. Oke. Ya monggo rungokne suarane Cak Irol. Iki kurang sitok jane sing delok kuwi. Kaya ora tau delok-delok ngono lho. Hujan hatimu ku lah. Ya. Loh, duduk Mas. Sik. Kuwi iki. Cidra loro. Wis ta, wis cidra pisan ora mati cidra loro ae sok. Pripun masih pun? Aman obate. Iya. Sing untuk pendengar viewers sepen request lah request. Mau wektune jenek, mak kurung engkakno sanyo kae yo. Dang, Yo, selatus, yo. Ya, Kasih. cidra loro Mas operator iki wis ngantuk gitu. Cidra tok. Cidra tok. Nah, Nganggo yo tok. ora nganggo tok. Aku Kleru. Wis yo. Persepesian Mas gak apa-apa encen menungso ya akeh lupute. Yo, Ya. cidra. Nah, Lah iki lho. ngarep-arepane piye kan? Lali. Randy sih. Spesial Eva The Boss. Lung emas. Kalau emas banget. Kleru. Lah sing di. Piye
sobat ambiar semuanya. Jatiko, Wis samestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji opo ora eling nalika sapa kembang-kembang wali jroning dodo. Aku apal repertoire. Wes samestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji opo ora eling yen ngaterne sapa kembang-kembang mundur. Apa salah awakku iki? Kowe nganti tega blenjani-jan. Ayo Dewa. Apa mergo kahanan uripku iki larat bondo sece karo uripmu. Aku nelongso mergo batu tresno ora ilo saiki wis liya cidro. Asik Mas, jangan lupa terima kasih matur thank you pada Prenggondani Production Prolecting Rowet karo wis samestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kembang-kembang keline jroning dodo. ngeterne tuku. Ngeterne tuku ora apa kecak? wis samestine Ngeterne tuku aku roti bakar. nelongso ora delok wae sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kembang-kembang wangi jroning dodo. Masih mulai yo. So, iki lho dilungkas. Kita goyang lagi, Bro. Yo. Apa salah aku iki? Ganti komplek janji. Terima kasih ya, matur thank you telah menemani pada sore hari ini. Selamat sore. Wis kana sore wes to, Mas? Pun. Mau mantap. Wis entek ah. Wis ngono kok iso pamitan sik ora? Ngono kok iso bareng. Selamat melihat kami di besok-besok harinya atau gimana lagi ya. Buat saya sebagai MC sekaligus tuan rumah dari laladanipun saking Margomulyo, mbok bilih kula wonten kesalahan luputipun sak menika kula amung manungsa biasa ya, Mas.
Nggih, kula aturaken wabillahi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali salam tresno, salam rogo, salam kabeh padha sedulure. Oke, Ojo seneng ngasurake marang liyan. oh masuk. Ojo susah, ojo wes. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, ki mang adean limbukane wis urung ya Mang ya. Iya. Ya. Ya iki jangan pokoke iki iso kaya ngene iki atas berkat anu iki Pro Gandhi Pro Dagi apa? Prigodani. Prenggondani tegese napa Mas? Kebaikan, cekatan, lan sregep. Sat. Prei wong ruwet. Nah, prei wong ruwet. Iya. Nek batinku tak kira primbon. Pringgodani iki tegese amo canggung gebung terbuka. Pokoke pringgondani iki pring tegese pring kuwi ngadeg bejijir gedhe dhuwur. Yo, Gon kuwi panggonan sing matek madhep apik. ya senggoni sing sapa nganggo kudu ngajeni. Ya, Aku ki kurang apa to? kurang apa to Dek? Kurang kasih sayang. Wis penutupe piye iki? Nah. Sus. Hu. He. Ha. Makasih.